Shalom Bapak Ibu, puji syukur kunjuk wonten ing ngarsanipun Gusti awit wekdal menika kita sami tasih dipun keparengaken pepanggihan wonten ing sak tengah-tengahing kawontenan ingkang sae. Kula Prima saking GKJ Karangglonggong Kebumen. Wekdal menika kita sami badhe sesarengan ngraos-ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti ingkang kapendhet saking renungan sadar tanggal 12 April tahun 2026 kanthi jejer tansah bingah. Dene waosan kita wekdal menika kapetik saking serat setunggal Petrus tunggal ayat 6 ingkang mekaten suraosipun. Padha bungah-bungah senajan ing wektu iki padha nandhang prihatin sawetara mangsa merga saka anane godha rencana warna-warna. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti ingkang badhe sesarengan kita raos-raosaken wekdal menika. Bapak Ibu ingkang kinasih, menapa gesang kita saged tansah bingah? Cetha boten. Awit gesang menika sanes bab ingkang gampil ingkang prasaja kados dene lumampah ing margi ingkang kita langkungi menika boten rata, boten alus, mendak mendukul, menggak menggok, kadang nggih kebak watu. Kangge lumampah ing kawontenan ingkang kados mekaten menika dipun betahaken kegiatan kesabaran lan pangraos ingkang landhep. Bapak Ibu ingkang kinasih, pasamuan ingkang nampi serat saking Rasul Petrus menika sanes pasamuan ingkang gesang kanthi sekeca, ananging sami ngalami godha rencana mawarni-warni minangka tiyang Kristen. Warganing pasamuan menika gesang ing satengahing masyarakat ingkang gesangipun boten temata, tasik karem dhateng kanikmataning kadonyan. Tembungipun Rasul Petrus boten gesang ing saklebeting kasucen. Awit saking menika pasamuan ingkang sampun rinuwat saha kasucikaken dening rahipun Gusti Yesus kaparingan sih palimirma. Inggih menika panuntun tumraping pasamuan kangge nglajengaken lampahipun kanthi bingah. Bingah awit wonten ing Sang Kristus gesangipun pasamuan menika katuntun dhateng kawontenan ingkang langkung sae. Bapak Ibu ingkang kinasih, ing saklebeting kita nglampahi gesang padintenan tentu kathah pepalang lan sandunganipun. Kathah panggoda ingkang arupi iming-iming, barang lan tontonan ingkang menginaken, ingkang saged ndadosaken kita dawah ing dosa. Wonten ing mriki Rasul Paulus ngingetaken supados kita tansah gesang ing saklebeting kasucen, awit kita sampun kasucikaken dening Gusti Allah. Pepalang ingkang ngalang-alangi lampah kita tentu badhe saged kita atasi, awit anggen kita pitados dumateng panjenenganipun ingkang sampun nujekaken gesang kita. Inggih ngriki kita badhe ngraosaken kabingahan peparingipun Gusti lan gesang ing saklebeting kabingahanipun Gusti dadosaken kita tansah saged ngucap syukur kanthi bingah. Amin.